Ya yen bisa maliyata majati lah yen ora. Mongko pengangka sadurunge wanci plethek ing Surya wis ana wisudan Senopati. Mula kang saka iku Dimas Werkudara rening iki magepokan kelawan anak ulanang Werkudara aja diaranipun Kakang nglangkai marang panguwasane Yayi Werkudara. Mula prayogane Purba lan Wasesa tak pasrahke Dimas Werkudara. Mutusi lakon iki supaya adil. Aja diarani mban sindi mban siladan antarane anak ulanang Seteja karo Gatotkaca. Nggih. Paman Werkudara kados pundi? Kula menika nggadahi jiwa prajurit, nggadahi jiwa senopati. Gatotkaca kok diantu-antu. Mongko Gatotkaca mboten badhe waliya ning malah pangras kula badhe dumugi ning Antaka. Mila mumpung dereng lajeng Seteja nyuwun dipun wisuda kula dados senopati. Mengko dhisik. Saiki nadyan anakku Gatut lara. Supaya adil yen pancen Seteja adreng lan cukeng kepengin dadi senopati ning para Pandhawa. Saiki tak du karo anakku Gatotkaca. Yen Seteja tanding karo Gatotkaca kok bisa unggul jurite iku sing bakal nampa kanugrahan dadi senopati ning para Pandhawa. Wah. Wong lara kok ditandingke. Wong arep modal kok ditandingke. Paman Werkudara amit sewu. Kadang kula Dimas Werkudara menika nandhang sakit. Gatotkaca menika nandhang raga kok badhe dipun tandhingaken. Wis ora dadi apa yen pancen ora iso mari supaya mudhar sisan gawe. Ilang-ilang nduk siji ora dadi apa. Oh, Gatotkaca kelakon mudhar kowe. Dhateng Yayi Puntadewa, Dimas Werkudara lan para kadang Pandhawa, Koko Prabu kados pundi? Pun Kakang mboten badhe negaken Seteja tanding kaliyan Gatotkaca. Sinaosa Seteja menika yoga kula ning pun Kakang kula mboten tegel dhateng Gatotkaca. Mila nyuwun pamit ngrumi lampa medal jawi Yayi Punta. Sesumbar lindu bumi kanjing kumaludo guntur katuk umum kang jalani di wisanggeni praptamung lonjong botol Siwa Puntadewa, Siwa Werkudara lan Rama Janaka. Amit sewu Siwa Puntadewa kepareng wisanggeni bakal matur. Ku arep darbi atur apa, margagi matura. Aja nyela-nyela. Mundhak nyuwen-nyuweni. Siwa Werkudara ora, mung saperlune wae nggonku matur. Yen Siwa Kresna ya Siwa Ireng kok rawuh ning papan kene ngaturke nyuwun kanugrahan wahyu tuping waja arep di pasrahke Kakang Gatotkaca merga ngayomi karo Pandhawa. Kuwi mung pinter micara. Kuwi mung lame samudana. Lho kok semune wisanggeni kowe ora percaya? Kowe kok cubriya. Kowe ora percaya karo wong tuwa. Ngene po.
luwih ngerti wisanggeni tinimbang Siwa Punta lan Siwa Werkudara. Sejatine Siwa Kresna kae nggone sowane kayangan sing arep diparingi kanugrahan dudu Kakang Gatotkaca ning Kakang Seteja. Kowe kok bisa ngucap kaya ngono? Buktine apa nggih wisanggeni? Buktine wong aku ngadang tengah dalan Siwa Kresna memba wujud dadi kaki abiyasa. Tak jaluk kendhagane ora dikewarengke, suwining-suwi tak oyak kendhagane malah diuncalke. Tegese memba wujud dadi kaki abiyasa pamriye mayungi nulungi Kakang Seteja ning aja nganti kawistara dening para Pandhawa. Yen mengkono aja nganti ditegake Werkudara ditututi metu njaba. Seteja tanding mungsuh karo Gatotkaca. Mongko Kaka Prabu metu njaba mbok menawa ndombani Seteja. Wah, Kresna kakangku nganti kepek koncane anakku lanang Gatotkaca. Idak-idak. Gatotkaca kanthet jaja langit yen tandanganing gegono miber-miber mancal pundak mlintir jangga gembungnya katon pating galundung. Kadangipun Kakang Gatotkaca kowe meh modar, kowe meh mati, lah kok iso tangi? Ki mung ngadang-adang kaya bathang, lah kok iso tangi? Gatotkaca, Kakang Seteja piye? Sumurupa sejatine Gatotkaca aku ora nandhang lara, aku ora nandhang raga, nanging nggonku meneng wae nganti kuru ragaku. Aku nglakoni tirakat tapa brata nyadong tumurune kanugrahan Wedyan. Wah, ora ngajar iki. Yen ngono kowe wong licik, kowe wong pinter sugih akal, sugih ukil Gatotkaca. rasaku kan gulem sing tanpa guna. Haraning wahyu topeng waja manjing ning ragamu kowe manuta. Kowe tak pateni, tak tengkel-tengkel kuwandamu. Gatotkaca mati pun Kakang entuk gawe aku sing entuk wahyu topeng waja. Tegese pun Kakang sing kelakon dadi senopati ning para Pandhawa. Maju gimbal ndasmu.
gelem ikhtiar, wong sing gelem budidaya dicuni pripun. Stejo gegaran wong temen tinemu, wong cilik dadi bakul iwak goreng, ayam panggang, ayam goreng, najan lunga teng seberang mriko. Nggih. Ning mergo temen ngumpul rezekine berkah barokah tentrem kali anak bojone. Sinten? Mas Parno. Kok ya tekan mriko, tekan mriko. Kok ndadak ngalem, ngalem men sesuk dibayar kok pripun Di? Setejo tanding kalih Gatotkaca. Gatotkaca sampun pikantuk damel, wahyune pun manjing, wahyune pun mlebu teng ragane Gatotkaca. Mila Stejo badhe maeka yen nganti kok mangke Gatotkaca mati, wahyune mlebu teng ragane Stejo. Kira-kira gelem napa mboten kok mlebu teng gene tanggane? Niku kira-kira gelem napa mboten? Mesti gelem pripun to, Di? Wong wahyu niku rak ibarate kanugrahan mbutuhke wadah. Mbutuhke wadah rening wadahe Gatotkaca niki mangke mati, mila isine golek wadah. Golek wadah niku wadah sing resik, tur nggih jembar tur amba. Sing iso kamot madahi wahyu topeng waja. Dipun pirsani mawon kira-kira sing unggul jurite Stejo napa Gatotkaca? Mesti Stejo. Kleru sampean to. Uni minangka puji sampean ngunekke sing unggul Gatotkaca. Mboten, Ding. Kleru kula matur niku kuwalik. Sing menang Stejo, putu kula dijungi. Ndara kula ora Gatotkaca sampun waluya sakmenika. Matur nuwun, Ndara Gatot sampun waluya. Pak, piye to, Le? Waluya niku napa? Waluya ku tegese mari. Mongko nek cara nggen kula waluya niku nun sewu lho niki nun sewune. Waluya niku wong edan. Nek esuk niku saba teng pasar Sokerten goleki tegesan. Mongko mbah-mbah biyen niku wong sugih, lurah. Glondong-glondong lurah. Ning tekan anak putu dijenengke Waluya. Waluya kuwi sehat utawa waluya? Lah nggih. Waluya maknane kuwi sehat. Aku kok urung tau krungu guyune Bagong wit mau sore. Bagong nek mboten kon nembang niku pancen ra semangat niku Pak, ning nek kon nembang mesti semangat. Lah layak to layak mulane kok kawit mau merengut wae. Sumpah janji wis. Ya men kok nembang jambu alas. Ora mangsani. Mundur ya mundur malah benerang. Nek kon mundur tak nguculi jare karo mlebokke setagen. Ora truk. Iya. Ning kok urung mangsane kok kena mundur nek nguyuh wae gong ning kok munggah meneh. Ndara Gatotkaca mundur tanding mungsuh karo Kakang Stejo. Aku dicokot tiba jungkel. Dayane panas nguli mawa Bathara Siwa Semar Badranaya. Sampeyan duweni kadidayan kok mboten ditamakke. Wujude apa? Jaman lair sampean dijedi teng Kamah Candradima antarane sampean duweni daya luwih wujude Suryakanta. Jenenge Suryakanta. Aja diguwang nggo mayang malah gumbang. Sampeyan iki wong tuwa Pak, ngomong sing genah. Aja marai saru iki di streaming lho. Putra wayah ki sedo melek, do nyetel streaming HP ning omah. Masa bapak kok ngomong Suryakanta il? Jenenge rak saru mir. Di dapurmu sing ngomong Suryakanta il sapa? Suryakanta ora nganggo il. Hah? Ora nganggo il. Mau kok ana sing muni Suryakanta. Hei. Kuwi sing kandhaku sing gender. Waduh. Lah ngajar. Iwas meto-meto malah sing ngunekke sing gender. Ayo genderan gong. Diwaneni sing gender.
Diwarani sing geder. Mergo kae marai saru. Ayo. Ayo aja mung timo karo bapakne wani. Nek perlu sing geder mergo kae marai saru. Seneni. Kurang ajar. Pancen njaluk diajar sing gender iki. Kapan pokoke pre ayo. Golek dina Selasa kliwon apa Jumat kliwon. Arep disiksa gong ora. Ngopo? Tak jak ning Parangkusuma. Oh, japurmu malas padha wae karo sing gender. Surya Kantra mang pandeng ragane kadang mundur steja. Mesti mlonyoh geseng dadi areng lakon mudhar. Kasektene Gatotkaca tak pandeng nganggo Surya Kantra geseng dadi arep yen ora trima maju mungsuhe Gatotkaca. Ngger stejo. Tujuanipun pinanggih kalian Kanjeng Rama yen ora stejo arep dadi apa? Najan wong didaya ning ana pengapesane. Nun ana pengapesane nggar stejo. Pengapesanipun menapa? Gatotkaca kae ra kedunungan wahyu, wujude wahyu topeng waja. Nggih. Mapanen sak jeroning kulit njabaning daging. Majoning palagan dugangen. Dugangen pasuryane Gatotkaca. Wah, lakon remuk kowe. Mangungkung kandhuan limang lelena tanpa kanin Duru Gatotkaca Petruk sampean kenging napa kok dadi nuwun sewu rusak pasuryanipun kok
dadi rusak pasuryanipun nuwun sewu lho nun sewune. Mboten ketingal bagus ning malah ketingal mrenges. Nggonku tanding mungsuh karo Kakang Stijo. Aku didugang. Nun, aku didugang Petruk. Mula njerdadi rusak pasuryanku. Dayane topeng waja remuk. Petruk. Mula tinimbang wujudku kaya ngene. Aturna Siwa Semar Badranaya. Prayogane aku pamit ampun Den ampun. Pak, Bapak Semar mriki sampean Pak, pripun Pak? Ndara kula, Ndara Gatotkaca, Siwa Semar aku pamit mati. Aku Wirangwa tanding mungsuh Kakang Stijo aku didugang remuk pasuryanku dadi bubrah slangkrah kaya ngene iki wae. Ampun. Wong mati nek dereng dikersake Gusti niki jenenge mati nista. Nek sampean ajeng ngendhat, sampean ajeng nganyut tuwuh sudut slira, mongko lawange swarga niku dereng dibuka. Kok mpun kesusu nggih mangsa gelak wanci kepengin mati. Dalaning swarga dereng dibuka, mongko ragane sampean teng donya pun dipendhem. Pun dipendhem teng lemah dadi bosok. Sukma niku mudhun goleki ragane, mongko ragane pun dipendhem. Pitakone Semar, sukmane niku manggen wonten pundi? Sukmane manggen teng pundi? Sukmane niku merkayangan manggon teng kayu lan watu niku merga mati nista. Mati sing durung dikersake Gustine. Mila ampun gegabah bab perkara pati. Sing becik niku mati sampurna, mpun weruh, mpun ngerti karo dalaning pati. Prayogane kepiye Siwa Semar Badranaya? Sampun lenggah teng mriki. Kula tak nyuwun pengadilan kalih. Pukulun Sang Hyang Wenang ya Sang Asih Prana. Mugi-mugi sampean entuk sulak pepadang, Gus.